diiringi pagelaran atraksi demonstrasi. Jangan lupa, eyangnya Yuda,
kami dui muda sinyak seni. Kang dir kami sing dui muda kang yari. Ngaturakeun matur kesuwun. Jareng basane diben bae kolane dituruti mangsa wurunga mangsa wurunga takdir kang ora kena dipungkir kena dipungkir kadang bisa dipungkir wis condo takane waktu bos duwi muda dir kabeh rokok candhe bambuangan tegesaken omong kang dingin alon-alon kaliwaton kaliwaton kang atmane tuan rumah dewe nyanyi pigel tuan rumah sering ibu ini rohani kedi orang nari selawase najan raga maya pak nok trina nok abi bagi kedi mama nerangga sindwe banyu murup sarang bos duwi muda kang direkam dewe.